Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Soal, mal makhrajul khamisu, halaman 22. Wa kam harfan yakhruju minhu, ma utawi apa iku al makhrajul khamisu, makhraj yang kelima. Wa kam utawi pira apane harfan hurufe iku yakhruju metu ngono apa harfan minhu saking al makhrajul khamis. Makhraj kelima apa, di mana, kemudian huruf apa yang pakai makhraj kelima. Al-makhrajul khamisu utai makhraj kelima iku ma makhraj baina aqsal lisani yang dalam antarane pol-pole lidah, yakni ngersake sapa musannif ab'adahu ing paling ado-ado lisan dipoke poke lidah mimma nyatane sang panggonan yali nyandingi apa ma al-halqa ing tenggarokan wa malan barang yuhadi nyandingi apa ma ing al-halq minal hanakil a'la saking langit-langit mulut sing paling atas. Wa yakhruju lan metu minhu sangking makhraj khamis iki apa? Al-qafu, huruf qaf. Huruf qaf iku ninggone lesan yang paling paling apa? Paling pol, pojok. Jejeran kalian nopo jenenge tenggorokan. Qaf. Coba qaf. Qul. Nah, kalau pakai ukuran kemarin adalah aku. Aku satu. Ayo bareng-bareng. Aku satu. Aku satu indallah. Aku. Ya, coba 1 2 3. Aku. Ya. Aqo. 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 Jadi makhraj khamis itu lesan lidah yang paling pol sing jejeran kalian tenggorokan. Terus urute langit-langit daripada apa jenenge mulut yang paling paling dalam. Al-hanakil al-aqlof. Aqlof, aqlof, aqlof. Eh bareng-bareng, aqlof. Aqlof. Mal makhrajus sadisu, ma utawi apa iku al makhrajus sadisu, makhraj yang keenam. Wa kam utai piro apa ni harfan hurufe yakhruju kang metu apa harfan minhu saking sadis, minhu saking sadis. Sekarang makhraj yang keenam yaitu ada di mana hurufnya apa. Al makhrajus sadisu utai makhraj yang keenam iku aqsal lisani pok-poke lisan, pok-poke lidah-lidah yang paling pol. Min asfali makhrajil qafi
saking ngisore makhraje qaf qali lan hale sithik wa ma lan panggonan jali nyandingi apa ma ing makhrajil qaf minal hanakil a'la saking mulut bagian atas langit-langit mulut bagian atas wa yakhrujulan metu minhu saking makhraj sadis apa al-kafu kafakot halibroko. Jadi kalau qaf agak dalam dikit teratas, kalau kaf ya, kaf itu rodok maju sedikit dari qaf. Akluk kar ak, coba akluk ak. Kaf itu ak akluk ak. Ada beda ya, ak agak maju dikit ya. Wal makhraju sabi'u ma utawi apa iku al makhraju sabi'u makhluk yang ketujuh wa kam utai piro apane harfan hurufe yakhruju kang metu apa harfan minhu sang sabi'u al makhraju sabi'u utai makhraj yang ketujuh iku wasatul lisani aikana tegese ana napa sabia iku wasatul lisani ing dalam tengah-tengahe lidah bainahu iku antarane wasatul lisan wa baina wasatil hanaki lan antarane tengahe lidah langit-langit lidah, langit-langit mulut. Al-a'la kang dhuwur. Makhrajnya berada di lesan, tengah-tengah lesan dan di antara tengah-tengah lesan itu dengan tengah-tengah langit-langit mulut. Al-a'la kang bagian atas. Wa yakhruju lan metu minhu sange sabi' apa salah satu ahrufin, telung huruf. Al-jimu wa-shinu wal-ya'u. Jim, shin, dan ya. Jadi kalau pakai kaidah kemarin, aj, ash, ai. Yeah. Kalau itu yang disukunkan, ayo bareng-bareng saya ya. Aj, ash, ai, ai, kaidah kedua dengan ditasdidkan aja, aja, asha, asha, kalau nak sini ku kayak gusah pitek ni kan jadi orang sepuh-sepuh. Hush, yeah. Hush, coba hush, gusah pitek ni hush. Ayah, ayah, eh, itu makhluk je neng tengah-tengah apa lidah. Mal makhluk saminu. Ma utawi apa iku al makhraju saminu makhraj ke-8 wa kam utai piro wae apane harfan hurufe yakhruju kang metu apa harfan minhu sange samin makhraj ke-8 sekarang al makhraju saminu utai makhraj yang ke-8 iku min awwali hafatil lisani saking permulaan pinggire lidah permulaan pinggire lidah wa malan panggonan yali nyandingi apa mahi ing awal hafatil lisan
minal abrosi saking piro-piro gusi minal jani bil aisari saking arah kiwa waqila lan didawuhke apa al aimani arah sing tengen wa yakhruju lan metu minhu sing samin wau apa abdu dot makhraj ke-8 itu makhrajnya dot makhrajnya dot iku kang wong Arab makhrajnya dot iku paling angel mulane sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah riwayat mengatakan ana afsahu man natoko bidhati ana utawi ingsun iku afsahu man paling fasih-fasih wong natoko kang ngucapake sepeman bidhati kelawan huruf dot jinjen Nabi nak maca dot api makhrajnya dot iku ya nenggone permulaan ujungnya lidah sing menyandingi gusi sangko arah kiwa kena lila arah tengen kena coba diperhatikan dulu sekarang yang langsung pakai buat buat yang di tas didi aja bentuknya tetap sekarang abbo ngaku ain nih baca toh sisan dalam Quran ono ne ain abbo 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 gue sing sebelah kiwo nak di dekat ini sebelah kiri apa kiri tadi sekarang sebelah kanan abbo nah aku sekurinon kiwo terus abbo abdo abdo nggih niku maknane nyokot abdo bismillahirrahmanirrahim mal makhraju tasi'u ma utawi apa iku al makhrajut tasi'u makhraj yang ke-9 wa kam utai piro apane harfan hurufe yakhruju kang metu apa harfan minhu sanging tasi' al makhrajut tasi'u utai makhraj yang ke-9 iku min hafatil lisani sing pinggire lidah min adnahu sangingi sore alisan ila muntaha torofi tumuka maring pole ujungi lidah wamalan barang bainahuma antarane hafatil lisan lan muntaha torofihi wamalan panggonan bainama antarane sesuatu yali kang nyandingi ing ma yali kang nyandingi napa hafatul lisanmu yali kang nyandingi hi ing apa nyandingi apa hafatul lisan hi ing ma minal hanakil a'la saking cetak mulut sing bagian atas waya khrujuran metu minhu sangking tasik apa alamu lam makhrajnya lam itu dari pinggir lidah dari bawah
sampai ujung. Lam, lam. Al, coba. Al. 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 Awas tidak boleh dibendal ke. Al. Salah. Al, salah. Ana maca Quran. Alhamdulillah, salah. Wong lam niku ora kol pola. Jadi pripun al di anu dipedelke terus. Al monggo. Al. Alhamdulillah. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Monggo. Al. Ampun sekali-sekali. Alhamdulillah. Mimik keliru sisan. Alhamdulillah. Salah loro. Kurangi 200. Alhamdulillah. Moga. Alhamdulillah. Mal makhrajul asyiru. Ma utawi apa iku al makhrajul asyiru. Makhraj yang ke-10. Wa ma utawi apa iku yakhruju metu apa ma minhu saking asyir. Makhraj ke-10. Al makhrajul asyiru utai makhraj yang ke-10 iku min tarafil lisani saking ujungnya lisan. Asfalal lami hale luweh ngisor timbang lam. Qalilan hale sithik, lebih ke ujung nun niku. Wa yakhrujulan metu min husain asyir apa annunu huruf nun. Coba an, coba an. An. Anna. Anna. Al-mal makhrajul hadi asyara. Ma utawi apa iku al-makhrajul hadi asyara. Makhraj yang ke-11. Wa ma utai apa, utai huruf apa, yakhruju metu apa ma minhu sang al-hadi asyara. Al-makhrajul hadi asyara, utai makhraj yang ke-11 iku mim makhrajin nun, saking makhrajin nun. Illa annahu, kecuali saat ini al-hadi asyar iku akrabu luweh cedak ay adkholu tegese luweh masuk ila zuhri lisani maring jobone lesan. Layak rujulan metu minhu sangking hadi asyar apa arra'u makhrajera. Makhrajera iku luweh di ujung, lebih di ujung lesan, lebih di depan ujung lesan, ujung lidah, dekat dengan nun, tapi nun agak ke dalam sedikit. Lah roknya agak keluar sedikit. Coba saya contohkan. War rasulu, war rasulu, war rasulu. Ro, ro, ro. Coba ro. Ra. Ra. War rasulu. War rasulu. Iku makhraj ra, lebih di ujung lidah. Mal makhraju tsani asyara. Ma utai apa iku al makhraju tsani asyara? Makhraj yang ke-12. Wa ma utai
huruf apa iku yakhruju metu apa ma minhu sanging asani asar makhraj kang ke-12 al makhrajus sani asar utai makhraj yang ke-12 iku min tarafil lisani sanging ujunge lidah ma usulis sanayal ulya sertane pokok-pokok e gigi dua depan pokok-pokok e pokok itu pangkal-pangkale gigi dua depan al-ulya kang atas. Kamu mesti punya gigi dua atau nggih di depan sini. Iku ning pangkale. Yo. Ning gone gusi sing menyelimuti yang menyelimuti gigi dua depan itu. Mus'adan hale didhuwurake ila jihatil hanaki agak ditinggikan ke arah cetak-cetak itu langit-langit al-ala kang tinggi wa yakhruju lan metu minhu sang sani asyar apa at-ta'u ta' wad-dalu lan dal wat-ta'u lan ta' wat-ta'ifina ya wat to ifi to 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 coba to to wat to ifi nah ah itu kan terus niku dal sekarang wat dalu coba wat dalu ya dal wat ta'u coba wat ta'u jadi kadang-kadang ada perbedaan dalam bahasa Indonesia antara T dengan taknya bahasa Arab taknya itu ono nempel yang cetak cetak kalau tempelan cetak ini gusi sing bagian atas misalnya atta ibun atta ibuna moga ya atta ibuna ya tak ya katus niku watilka hududullah maka ya watilka hududullah nah tok lu cita meneh jal nge terus niku neng Indonesia moco tae sering terlampau di pinggir lesan atau di pinggir lidah tahu. Apa ngarep ora iso tahu. Tahu. Tempe. Kamu tempe. Apa tahu? Sukanya. Tukang las. Ana sing tak e kaya Arab akan tetapi itu taknya mirip Arab itu akan tetapi datanglah tiba-tiba seorang piye tetapi apa mah contohnya sing tak Indonesia kok mirip Arab. Eh?
telo tahu ya kaya ya apa tempe apa meneh es niku tae rada mantep ngono lho nah Arab niku. Mal makhraju salisa asyara. Ma utawi apa iku al makhraju salisa asyara. Makhraj ke-13. Wa ma utai huruf apa yakhruju kang metu apa ma minhu sanging salisa asyara. Al makhraju salisa asyara utai makhraj ke-13. Iku mimbaini torofil lisani saking antarane ujung lidah fauqas sanayal ulya ana ndure gigi-gigi depan dua yang atas wasufla lan gigi dua depan yang bawah wa yakhruju lan metu minhu saing salisa asyar apa as-sadu wazayu wasinu watu sama lantiarani kenapa sod zay sin hurufas sofiri eng huruf apa istilahnya huruf singsat kanggo sing cedake singsat kaya berdesis seperti singsat wassalihuna wasso coba ya 1 2 3 wassalihuna oke sekarang yang za za iku aja kaya Jawa kadang-kadang maca z aja kok angel men yaidun zaidun yaidun kiai zidni wera so kiai zidni kok za kok diganti dengan ya gak salah za zidni bahasa yang kebangetan itu Malaysia, Malaysia. Zal nggih yeah. Zal ora dimoza tok sing waca za zal diwaca za zalikal kitabul raib fi zal diwaca za sing awame to kaya ngono salah hazrat dadi paya mula nak maca ni Quran ni kok zuyyina linnasi zuyy ayo coba zuyyina linnasi ya baru korek zuyyina linnasi sampai cok cok menang 1 2 3 zuyyina linnasi kali ini mana ya kurang 1 2 3 zuyyina Zai tetap yeah. Sekarang sin saya kulus sufahau minan nas coba saya kulus sufahau monggo iku dadi sod ana sofire ana kaya apa kaya wong sing sate sod ge zai sin mula kudu mantep kalau orang Arab bilang saya
Akang saya. Kalau saya. Saya. Nah, itu sinnya cetong. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mal makhrajur rabi asyara. Ma utawi apa iku al makhrajur rabi asyara. Makhraj ke-14. Wa ma utawi huruf apa iku yakhruju metu apa ma minhu sang rabi asyara. Al makhrajur rabi asyara utai makhraj ke-14 iku min tarafil lisani sang ujung lidah wa atrafi sanayal ulia lan ujung-ujung gigi-gigi depan yang atas wa yakhruju lan metu minhu sang rabi asyar apa dha sa dal. Mal makhrajul khamisa asyara. Ma utai apa iku al makhrajul khamisa asyara. Makhraj ke-15. Wa ma utai huruf apa iku yakhruju metu apa ma min husan khamisa asyar. Al makhrajul khamisa asyara utai makhraj ke-15 iku min batini syafati sufla saking jerune bibir bawah. Bibir bawah sing bagian jero ma'atrofi sana yal ulya serta ni ujung-ujung gigi depan yang atas wa yakhruju lan metu min husain khamisa asyar apa alfa'u huruf fa fadhalikal ladzi yad'ul yatim ya fadhalika du'ul yatim. Soal mal makhraju sadisa asyara ma utawi apa iku al makhraju sadisa asyara makhraj yang ke-16 wa ma utai huruf apa iku yakhruju metu apa ma minhu saking sadisa asyar. Al makhraju sadisa asyara huwa ya makhraj ke-16 iku ma makhraj baina syafataini antara dua bibir wa yakhruju lan metu minhu sang sadisa asyar apa al wawu wal ba'u wal mimu illa annal wawa kecuali satune wawu bimfitahihima illa annal wawa kecuali satune wawu iku bimfita hihima kelawan kebuka syafatain lambe loro buka nak wawu wa wadzalika wadza ya wal ba lan wal mima lan ba lan mim sak temne ba lan mim iku bintiba qihima kelawan nutup syafatain. Coba kalau ba abba amma dikatupkan kan ya bibir dua beda dengan apa tadi wa wawu au kasoyibim minas sama au ya, tetap buka. Au kasoyibim minas sama. Seterusnya. Soal mal makhrajus sabi asyar. Ma utai apa iku makhraj ke-17. Wa ma utai huruf apa iku yakhruju metu apa ma min husain sabi asyar. Al makhrajus sabi asyar iku al khayshumu jero growongan irung wa wa te khayshum
iku aqsal amfi, paling jerune irung, golongan irung. Wa yakhruju lan metu minhu sanging safi asyar apa ahruful gunnati, huruf-huruf gunna. Wa yaudi ahruful gunna iku an-nunus sakinah wa tanwin lan tanwin hala idghamihima, ing dalam kondisi nalika diidgham kene nun lan tanwin bi gunnatin kelawan gunna wa ikhfa'ihima lan nalika diwaca ikhfa'e nun lan tanwin mau nun mati lan tanwin wal mimu lan mim wa nunu lan nun al musaddadatani kang ditasdidi karone iku suarane suara hidung anna anna kata hidunge ini kene krasa nggih amma anna amma dadi ing jero irung ini krasa walhamdulillahi rabbil alamin.